Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak gini keluarga sederhana. Iki pemirsa yo, mae saatnya waktune wayahe pokoknya tak sebut kabeh pemirsa yo. Iki wayahe mae wis ngarit. Jadi iki mang mae lagi rampung yo, sakjane yo urung rampung pemirsa. Iki urung pokoknya tak tinggal lah sini jero omah engko iso ditutupno nek pas wis mulai ngarit. Soale sing peniku ya paribasane ngarit nek wis dipakan ki wis nyanteh. Gawean omah iso dicandak nek wis bar mulai soale engko kan adem. Lah ning ora-ora iki engko nek ora ndang mangkat selot suwi iki selot panas. Jadi iki wis sekitar jam 09.00 pemirsa yo ki mang mae wis bar nyepakno istilah wis bar masak, bar sarapan, bar isah-isah, yo wis bar nyapu cuma sing ngarep urung pemirsa. Dadi tak angen-angen kandang wedhus yo urung. Tak angen-angen iki engko ora rampung-rampung, ora budal-budal ngarit. Ya wis terus tak pikir luwih becik ngarit dhisik engko mulai ditutupno meneh terus kalian jablas ning kali seperti biasa umbah-umbah apa kaya ngono ya pemirsa. Wis iki peralatane mak nek budal ngarit yo berhubung suasanane iki becek bar udan suker mak arep pakai sepatu pemirsa. Oke sepatune Mas Andi sing dienggo jogging ndek ini iki arep tak nggo soalnya sepatu bote mak iki suwek. Sepatu bote suwek tur yo ning ngisor ngeres pemirsa soalnya suwi wis ora dienggo mae. Dadi iki terpaksa sepatune Mas Andi sing jogging tak nggo engko nek wis kuwi kirane diumbah ra apa-apa ya pemirsa. Iki persiapane arit ki mang wis tak cepakno pemirsa ya. Maknya ape ngarit kelobotan. Iki ngaritno sapi pemirsa, wedhus ijek duwe. Sakjane mak iki yo gak pilih-pilih gaweane. Endi sing enek yo tak candak. Cuma kadang Pak iki kok yo bangeten ngono karo bojone kok tidak mencintai, menyayangi, mengasihi kaya ngono pemirsa yo. Dadi kok apa-apa kudu wong wedok adil-adilan kaya ngono. Mak iki sakjane mau adil-adilan endi sing enek dicandak kaya ngono. Tapi iki kadang jenenge wong ya piye neh ya pemirsa iki alate wis kaya ngene. Edak pemirsa mak pemek klobutan dadine engko ben duwe stok pakan. Soale nek wedhuse wis ana, engko bar sapi yo genten wedhus pemirsa. Soale kan wedhuse engko dipakakno iki mau wis tak pakakno dipakakno kuawan sing sore kan gak ono. Iki karo mbake muceh mbeto pakai sepatu. Loh, ngene kan gak becek. Yo maaf ae ya pemirsa nek mae ora sopan apa piye. Mak ngene kok di video. Yo pemirsa, soalnya yo kegiatane mae setiap hari kaya ngene. Peralatan. Nih wong ngarit. Nek tiga ya kaya ngono pemirsa nganggo sepatu ben ora mlebu telo sikile. Berhubung iki mbet ya nganggo sepatu ben ora rangen sikile ben ora becek, gembel-gembel lah nek ning sepatu ya pemirsa. Aduh. Ini pemirsa. Sik. Wis. Kalau memang tak cinta. Ini lah aman ya, tegese aman ki kaya to enek beling, enek eri, enek apa ki iso cabut. Siap. Siap pemirsa. Siap laksanakan tugas. Tugasnya apa, Mak? Saiki tugasnya mak ngarit lho wis ready berangkat. Siap pemirsa? Siap berangkat ngarit.
alate ben ra kudanan, ben ra ngelu. Ki sakjane awake mak iki kurang genah. Tapi sakwise ora enek sing diiri. Anak lanang sekolah, anak wedok sekolah, bojone yo kerja. Jadi kudu semangat kerja. Sik, sabar. Selendang sutra, lho iki selendange. Sir, dinggo gendong. Diubetno ning weteng pemirsa. Weteng. Maklum. Tetet. Ini pemirsa. Ini wis pakai lengan panjang. Ben ora keri, kecer. Mak kadang lali, gak nggo sayut pekorone yo ora diubetno. Kaya ngene. Set kaya wong penyeriok. Wis siap ready. Iki. Loh. Saking ngantek kok ngene pemirsa. Sik mak tak golek sing buntu. Golek sing buntu pemirsa ya. Iki mak wis nggawa loro pemirsa. Wis gak apa-apa suwek-suwek lah bawa 2. Dadi engko ya padha entuk akeh berangkat. Tak lebihne sik pemirsa. Dilebih. Kucinge mak padha mangkring, ayeme padha turu. Alhamdulillah pemirsa aku wis mulai neh. Dadi iki terpaksa make ora iku pemirsa. Ora iso nggawa rongsak. Soale wis panas, wis apa kuwi wis kerak. Dadi engko sore dibaleni neh. Dadi ini mau tak gawa sak sik pemirsa yo. Iki wedhuse wis wayah njaluk mangan. Bengak-bengok. Nek krungu swara kuwi sing ngene iki. Lah, ya alhamdulillah mak. Yo entuk jagung. Sik tak sempetne. Pilek pemirsa. Oh, gimana tak kelompokno pemirsa. Nek nggo pakan pitik. Soale opo ki jenenge? Wong ocek mesti kan kliwatan pemirsa. Tak gawa muleh pitik. Engko sore balik neh nek ora udan ya pemirsa. Ora ngono lak mak wis apa nek ngarani wis duwe stok tebon. Kok tebon? Klobokan. Wis ngene tak coplok sik karek budal ning kali. Adus terus mbah-mbah. Iki tak pakanane sik wedhuse ya pemirsa. Bengok. Padahal bar tak kei ndek esuk lho pemirsa iki yo. Tak keruki kandange. Padahal iki ndek esuk wis tak kei mangan nek krungu sorone mak iki mesti bengak-bengok. Jadi lanjut agakne mangan sik pemirsa yo. Iki meneh pemirsa yo. Wis kaya ngene kahanane make. Meruntus. Oh, terus kabeh lho. Terus kabeh pemirsa. Dadi iki make saurunge ning kali keringete ben ilang sik. Nek wis ilang lagi budal ning kali pemirsa ya. Kalian mbah-mbah. Mbahne mak yo lumayan kae. Lho, iki tapi mak empe mbah-mbahne. Lho iki mau yo urung tak keruki pemirsa. Wis awake mak kudu meriang. Apa tak keramasi tapi mak iki kok yo urung rampung kaya ngono nek le prei. Tapi ora tak keramasi awake mak teng greges. Penake piye ya pemirsa? Jane digrowojok digone kali ya pemirsa. Iki pemirsa wis siap. Kek mangan ini iki wis anteng wis gak bengak-bengok. Soalnya angger mak mulai iki mesti bengok. Mesti wayahe mangan. Ndek esuk iki wis dikeki mangan.
Iki mindo iki. Loh. Wis nek mangan iki deromban pemirsa. Gak nempah apa ae. Sing penting godhong-godhongan. Lah iki mau sukete yo. Iki lho pemirsa. Jadi kan iki nek wis awan kan atos kerak, gak lemes. Jadi iki mau tak tinggal sak-sak ning kono pemirsa, engko sore nek ra udan diparani. Lah iki mang pake sak-sak. Lah iki mau ya tak biokno sak-sak pemirsa. Jadi iki stok ono nek pas udan sapine wis duwe pakan. Kaya ngono pemirsa yo. Terus mlongkrok kabeh. Wis mak arep ning kali. Yes pemirsa, tak tutup sakmenae videone mak ayo pemirsa. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malkini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyo banyu kali, agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.